Mukrika. Ayo para kakakku. Ora timo aku sih. Ning negara Tasik Madu nyebut ora trimo. Anggone aku Pancakara kelawan Antasena lho kok malah ana sing bareng karep meneh wisa geni ngrebut kelawan katresnanku Tirtawati. Banjur karepmu kuwi njaluk Tirtawati korek-korek ndasmu. Aduh. Ah. Kok aduh. Mriki sing dadi penganten mriki. Pancene wis paripurna. Lae ndara kula wisa geni den. Wo Semar piye wo? Tirtawati nuwun paring pangandika pukulun dadya wanita sing utama. Aduh. Pegel. Dadya wanita sing utama bekti kelawan bojomu ya. Para kakangku pengantene didungake. Inggih mugi-mugi nyembuh ugi dateng penganten sakrimbit panjenenganipun Mas Jeffrey Arman Soleh kalian Mbak Inggit Dwi Ismoyowati sarjana teknik. Dadoso kula rego ingkang sakinah mawadah warohmah pikantuk wahyuning jodho. Ugi saged Gusti pedhaken berkah dhateng kula rego suwe bulajat panjenenganipun Bapak Wagimun sekalian Ibu Suliyah. Lampan sampun paripurna den mugi-mugi sak dibaripun wayangan selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan Allahumma. Pungkasane ngatur usikum wanapsi bitaku Allah. Rahayu, rahayu, ingkang pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.